merangkul jejebaning ingkang luhur bendika parangarsa ndombani tumapaking tata cara lumarepnya Sri Kapahargya temanten sekara asri rengganing gunung balumbang tertaning beneng kembang-kembang kang kumambang ungyuaning sang apake sarta Dewi Mantili Hanurogo Bapa Warmit mongko caraka ing kepareng ngembaning sasana piniji minangka duta pangaranganing Sri Kapahargya temanten salimbit sinartan anggulir budi cipta rasa manunggaling sasana pahargyan hamboyong kembar mayang kayu klebu Dewandaru Jayandaru mongko naluri budaya Jawi ing lumampah pinurba budaya Surakarta hatining ngrap sinarana badhe lumarepnya temanten kekalih sinarana pamethuk ing kembar mayang winastan sekarat dimanca warna kayu klebu Dewandaru Jayandaru sumanggem kang katan prayit ning kawa sumanggem kang katan prayit ning kewa sinawung lumaksana tetep madhep mantep rasa awas kelawan waspada retaning Jatamalaya muhung kasembadan mring kasing Sedyatama prateng ing sasana pamondokan linggih sasana pangrantuk regedhog dina kepareng arsa ambiwada Sri Kapahargya salinggih sang pangarsa yolu naku mulat mara sebo lumarepnya temanten kalih tutur jati kang mongko ambi wado
tumlawung ingkang sarta tumiyung song agung kang maweh Prabawa Yuwana saking dumadi kala mendak kala sira kandhek dene kepareng lumasana kemanten sarimbit saking sasana pangrantep mila sang Bimbasara kekalih ingkang kepareng angembaning tata cara pangandika pasrah panamiling Sri Kapardiya tepan Segara sang Narpacundaka binekten Bapak Muhammad Makmum Bapak Muhammad Makmum ingkang jumeneng arsa kasunggul dene jiran Bapak Buana Santoso dalah Bapak Saipul ewas semanten kepareng kinanggenah pinijian nampi minangka Sang Bimbasara Bapak Slamet Riyadi samapta jumeneng kasumbul jiran Bapak Giarno dalah Bapak Sudadi mela sang pangarsa kekalih tumuli samapta wonten ing papan Bimbasara teman sarimbit ketawang gendho gedhe embaning bangsa kodhok ngorek kepareng ambiwada pangginya teman sarimbit mugia mimbana cahya nur cahyaning pahargyan ana kodrat bareng karo Wiradat mongko jangka jangkaning jagat saking panguwasing Gusti ing kemarbuding ret manungsa tan menang anyipat najanta ana jalema limpat seprapat sapandurat bebasan kridane ngatitan bisa bedah makutane pasti budidayane manungsa tan bisa angukuli garis ingkang maha kawas siji pesti loro judu telu wetu papat pangkat lima donya minangka nugraha linangkung saking ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung tumanduk Sri Kapardiya Temacaringgit kang kepareng anetepi tata cara upacara adat panggih Pusnyaparna nglarasmaya jroning wardaya Bapak Warna Ibu Mini kene kepareng arsa nganti Sri Kapardiya Teman Sekara monggo Bapak Warna Ibu Mini minangka pamenggugat dene kepareng arsa nganti Kapardiya Tepan Sekara saking sasana ungguaning tata cara panggih kakang dipinak lenggahing sasana rinengga bali winanggin
ani kepisindur gula klapa bapa warna dene kepareng anenumpun dumateng putra kemanten sekloro sinatang anenging panca maya mayaning kalebsep meminta pripur bali Gusti inggih monggo nasa runtung-runtung rerentengen tan dinggang saremuk renggang buruk ngebyur kulit manjinging sasana langen Prabasyasa pinaraken ing sasana Bali asri pindhaning Pangeran Pati ing wis pareng sesarimbit lenggah samapa balaingking karo